Andrasik sing jumeneng monggo nyuwun supatipun saking kadang-kadang Trisula Musik. Trisula campur sarine Indonesia. Trisula campur sarine wong Boyolali kang sejati. Sowan ana ing laladan Kedung Dondo Kalimati. Alhamdulillah. Diparingi sehat kewanasan. Wong tua yang penuh pengorbanan untuk anak-anaknya kados Bapak Mungin. Oh nggih, adicara boyong mantu. Apa to sing ora diulungake kanggo anake? Ngunduh mantu diadani adicara kaya ngene gedene. Pangorbanan. Iya toh. Nutup dalan. Nah, dalan ditutup ya ora dadi ngopo. Tanduran larang regane mayuta-yuta siji. Apa kuwi, Mas? Bonsai dikethoki lagi wae. Iki mau bonsai to? Bonsai kuwi regane larang. Eman-eman lho. Kuwi nek kanggo anak kuwi lah ya ora dikethoki ngono ki to, Nak. Sesuk ditanduri meneh, ya, Mas. Sesarengan kanca-kanca Trisula Musik saka Laladan Pelemrejo Andong Boyolali. Suka Panglipur awan iki adicara boyong mantu saking keluarga ageng Bapak Mungin silan Ibu Mas Muhammad Ali Mukromun kalian Kusumaning Ayu Dela Safitri Kenyosiwi Bapak Tugiyo Ibu Marsini saking Rakum Kedung Mulya Kecamatan Kemusu Boyolali namung kaengkeh adicara engko isih bibar salat luhur. Dadi jam dereng sanget nggih, Mas. Sangat iki mirungganing wanci kanca-kanca lama sekali. Ya, ngenteni sangat no nek daerah kene iki. Gak apa-apa, Mas. Sangat sore. Ya, sangat sore, ora apa-apa. Ayo ngaturke apa? Nggih, nyanyi. Napa pakurmatan, Mas? Ya ora apa-apa. Kersane das-dus dasare suwe banget ora sowan ning Laladan Kedung Dondo. Lan niku nyuwun pangapunten ngasih sami supe sedaya asma-asma pepundan-pundan kula kene Pak Diratno. Ngasih lali kula niku kalih piyayi mriki. Ha kesuwen mboten ditimbali mriki. Dasare ra payu kok, Mas. Alhamdulillah mugi paringi sehat sedaya nggih. Biasane iki acara bersih dusun iki ya nyeluki aku iki wis ana kok 6 taun kok. Napa jelek kalih Mas Surat? Ketoke ya iya ning kok ndelalah kok ora iso tekan kono, Mas. Wis kono wae. Iya. Nen dawuh pamundutan Pak Di. Kangge jampi saya. Mangga, mungkin acara manten pun wah pun muntel. Roro Jonggrang napa prahmen ketoprak. Ngetokke Roro Jonggrang prahmen ketoprak kok yah menten iki ya sing sangat sumuk sekali yang meneh prahmen. Oke. Toprak niku nak penontone dereng kathah niku mboten semangat. Oke, mengke nak umpamane biasane rawuh niku. Ya nggih. Diketokke mengke. Apa diri? Napa riyen iki? Napa ya Roro Jonggrang sing seragenan niku? Seragenan. Ditayapun nggih kenging. Oh sinom-sinom riyen sing alus-alusan kono. Piyayi kene iki karemane sing alus-alus. Wong piyayi alusan beda karo aku ya halus kok, Mas. Dalange genjur kae. Sinom. Yeah. Ha iya. Mula nanggap campur sari ya kok kidulan ki. Iki apa Mas Nejat Miko kae, Mas? Ah, tunggale iki. 11-12. Heeh. Kembarane campur sari kono kae apa Kali Oh, dipecat. Oh, jadi mencati. Ayo nak. Sinom, enggak. Kula napa jenengan Sliramu wae wong sing dikersake sing putri kok. Napa nggih, Mbak? Lanangan ki apa? Cakepane manut awakmu. Ya, aku neng golek.
piye Mas? Wasana Dakara sajroning swindu ra ketemu karo sliramu. Kangen ning atiku kapang karo sliramu. Seminggu Mas. Sewindu. Oh seminggu. 8 tahun. Seminggu kuwi pirang dina? 8 tahun. 8 tahun. Sik hitung-hitung Jawa sik karo aku ya. Iya. Tak hitungke. Mungkin dikandani sik seminggu ngono. Iya. Krungu seminggu lho. Aku apa sliramu? Jenengan. Wong agung ngeksi Sarasane bahan seno pak ora arek untuk eling sing kepenake mampir ning endi wong ae? Kono nek gubuk penak nggo nyilir. Heeh. Pripun, Mbak? Sowan ngene Bapak, mampir ngene Pak Ratno. Kula napa Pak Surat sing diken Plinara? Ya karo cumaket mrono. Oke. Oh, dereng rampung. Kasih rampung riyen to. Nggih. DP dulu. Ben rampung terus rono. Sowan Ndoro. Iya, Mas. Pinepsu tapa sing duwe bojo nanging aja loro ya Mas. Ora. 3 boleh, 4 boleh. Oh berarti nak 3 4 oleh. Turune Mbah Seno wonten. Nak loro malah ora oleh Mbah Seno. Soalnya malah cemburu. Iya, bener. Nek oke sisan kan ora. Karuan ya nak. Karwane. Kulino. Iki kaya nepake. Aja mirsani streaming kok ya. Ngejake. Kahanane dhewe. Telaske nggih terus sowan Bapak. Heeh. Hamba
aduh begini rumangsaku teko karo pilih awemu rasane sing teko jebul sing terus utang meneh tanapa turu hatiku tansah lisian ambil eling Upaso manggih mutiara teteke sing langit putih aduh begini rumangsaku teko karo tak awemu rasane sing teko jebul sing sampun Pak Ratno Sinomipun dawuhipun kepareng kalian sinom si kucing ya si sowan Bapak sinten asmanipun halo Pak lah ngopo ngono iki Mas Pak sinten Pak asmanipun hamba Allah nggih hamba Allah ya betul oh nggih ngersakaken kula nggih iki maksudnya ngersakaken sliramu kon nyanyi sing nyanyi kula ngoten ngersakaken gubuk Mas oh gubuk asmara iya Bapile kersa beksan jenengan napa kersa duet Bapak sembah nuwun mboten mawon nggih gantosan nggih Pak kanca-kanca pengairan